Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Kepala SDWMP, Asatidah Dewan Guru ingkang kula hormati, Bapak Ibu Wali Murid ingkang kula bekteni, lan rencang-rencang kelas 6 ingkang kula tresnani. Langkung krihin, mangga sesarengan kita muji syukur dateng ngarsane Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos. Jalaran mergi anugrahipun mila kita sedaya saged kempal lan kepanggih wonten ing mriki kanthi wilujeng sehat lan boten wonten alangan setunggal menapak. Saperlu ngontenaken acara pepisahan kelas 6. Asatidah, Bapak, Ibu lan para rawuh ingkang kula hormati. Kaping sepindah kula minangka sulih saking kanca-kanca kelas 6. Nuwun pamit gandeng boten danggu malih kula sekanca sampun lulus sahingga kedah nilarakan sekolah ingkang kita tresnani niki. Kula sekanca ngaturakan matur kesuwun ingkang tanpa upami dumateng ustadz dan ustazah ingkang sampun kula wentah dan maringi pinten-pinten ilmu sahingga kula sekanca dados lare ingkang gadah budi pekerti lan gadah keprikelan maca nulis lan ngetung. Langkung-langkung kula sakanca saged tumut ujian lan pikantuk biji ingkang maremaken. Kaping kalih kula sakanca nyuwun agunging pangapunten. Bilih salaminipun sinau wonten SDWMP kathah tumindak lepat ingkang uca utawi boten. Mugi-mugi asatidah lan warga sekolah sedaya kersa paring pangapunten dateng kula sakanca. Kaping tiga, kula sakanca nyuwun donga restunipun ustadz dan ustazah. Mugi-mugi saged nerasaken lampah anggenipun pados ilmu wonten sekolah selajengnya. Lan mugi-mugi kula sakanca tembe menjang dados tiang ingkang migunani tumrap keluarga, agama, nusa lan bangsa. Mekaten atur kula pilih kata kelentak-kelentinipun nyuwun agenging pangapunten cekap semanten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.